La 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 la. Iya. Masuk iki mateng karek mbada karena nonton bokep. Lho, lali aduh iki wae tak lebokno iki jebul bumbu tok. Goblok iki selali. Pak Debotak. Opo? Arep jeluk? Ono sendal kecemplung susu. Modal su. Susu mampu ketibanan tai. Asu ki ndak kemaki. Kowe iki meneng ngoblok. Wah, londe ning ngamu, awas londe ning ngamu. Woi, abapu mambu dolong wis apa ora ngrewohi wong wae. Sing mambu kan dapurmu, Pakde. Wong dapurmu ki ora tau adus. Wis nget-nget mari botakku bergejolak. Halah, wong totai jane iki. Jan gaten. Yo, lunga wae rasa diopeni wong edan iki. Apa kuwi? Ana mesem, Cuk. Lha kuwi opo kuwi? Nih ana kono. Oh, alah, saya tak antem dia sing kapok. Nyah. Bersih. Mesem sawake, mesem berjamaah kuwi. Teke ana sing pake nomor cak bokonge, jancuk piye iki critane iki? Lho. Lah kuwi piye critane? Mbak, aku mau weruh. Weruh apa? Weruh wong mesum wah sawake. Lho, kok gak mau video? Mayan iki koleksi. Ya wis nane, tolong golek ya. Yes, lu. Siap, Mbak. Penting adus bareng. Lumayan gua adus karo Kak Ros. Tak, tok deleng kok mati. Oh iya, ana ambulan. Alhamdulillah entuk warisan. Alhamdulillah warisan. Wah. Lho, Mbah. Kok gak sido mati napa, Mbah? Wit. Palen ana mbahmu tak tabrak. Nah, iki sing tak karepke siap. Iya, aja lali diwadahi plastik sampah. Wis edan kabeh saiki. Wes ya bosku, aja lali di subscribe ngewe iki wangel bosku.